anak. Alhamdulillah. Lagi metu pisanan wis entuk penglaris 100.000 cek tinian rokok sukun putih. Alhamdulillah. Iki kena penglaris. Engko bono dari kita tambah-tambah terus. Matur nuwun. Amin. Diaturi melati rinonce. Melati rinonce nganggo bawa ya nok jayane alon-alon. Jane elok tenang. Kangka Kangka dulu tegesit yang terlihat reroncen meladi untayan bunga melati lanjutkan. Artinya apa? Angel loh ya. Malilo katongtong nampak indah mempesona. Maliloi mempesona katongtong terlihat. J. Akan dikit mau. Neno. Neno. Wangi. Emong dati. Kita saat terjemah ke wis kempang roh kabeh artine. Pepuntone pantes tiko lei. Pinurwakan bawanipun. Nah, bacutke langgah menok melati rinunci. La kaif was mrene yang keng kembang melati rinunci tanda Alhamdulillah nok. Nggih. Dasare yo
tenggereng. Wah. Ngrungokke mat-matan gendinge mlati ini nonce. Wah. Tenggereng kok tenggareng. Bajutke nak. Iki pasanganku mawar kutu sumandeng pangajaku asih lahir Mirukan kunjuk pertama kagung putri keparang wilujeng amerosani pagelaran seni yang purosari bagong mujo. Makanya seni kuyuk Joko Taruh perintah laut Yusar Toka Mundut gabaripun pura kadang-kadang Vina Production Professional Video Shooting. Mbah nuwun kok kepareng pinarak mapan wonten ing sasana palengganing ing sampun samapta.